Nyuwun pangapunten, Bu Bilih menika saking Kanjeng Pur menika wonten lelakon sambel kemangi. Monggo mangke sesarengan. Nyuwun pangapunten menika sampun radi dalu Bu Bilih kersanipun radi anget mekaten dalem ngaturaken sambel kemangi. Dateng kanca-kanca ingkang sowan sinuwun kaping songo. Nyuwun pangapunten notas nembe kalih dinten setunggal minggu. Sekere ngombe banyak.
sinadyanto gratul-gratul namung menika kangge timun wungkuk kagem imbuh-imbuh kemawon. Ingkang baken pangandikan Gusti mung kala wau Kanjeng Wirabumi monggo sareng-sareng nguri-uri babagan kabudayan Jawi ingkang sesumber saking Karaton Dalem Surakarta Adiningrat. Mugi-mugi dalu menika saestu saking Pangeran ingkang Maha Kuwaos Allah Subhanahu wa taala nuraraken rahmat lan hidayahipun satemah sedaya pangandikan kala wau kula lan panjenengan sadaya saged nglampahi mboten ketang namung sak propintenipun amargi kula lan panjenengan namung manungsa limrah. Sebisa malih kula aturaken dhateng kadang kula nem menika kaler saking Dinas Pariwisata Kelayan Kabudayan menika dalu menika kala wau nyarengi dawaing tirta saking angkasa dumah wonten ing Bantala bibar magrib kala wau wah gayeng namung kasunyatan lampahipun luar biasa dalu menika luar biasa sinasa Jawa sakmenika sampun diparingi tingkas ing menika monggo Kanjeng Pur paring pangandikan malih semoga nggih.